Paket ici kiwir, Mas. Apa iki? Paket ici kiwir regane 8.500.000 barangnya ngene lho. Oleh piro? Oleh piro? Oleh papat. Oleh papat. Sijine sing iki, Oh. meja makan kursi papat. Finishingnya marmer. Sing nomor loro iki, lemari 3 pintu jati. Lah, nomor 3 iki tak kei meja TV ya toh. Sing nomor papat tak kei iki, Mas. Kursi sudut. Kursi sudut pilihane ya akeh ya. Engko milih motif ya iso ya. Milih motif iso. Request ya iso. Request ya iso. Arep request apa ya iso. Tetep mbok layani berarti ya. Tak layani Jawa Jan. Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta ya wis gratis ongkir. Jan enak ya. Ngene iki nek arep pesen carane piye? Yo, carane pesen ki gampang lho. Piye? Ning bio profil ini nomere wawa ya to. Langsung diklik ae wis terhubung mbek aku dhewe. 8.500.000 oleh barang papat. Jan mau